Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bukesi kira-kira piye? Lah, piye Jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bukesi ngono piye Jajal? Hah? Ketoke ra mungkin. Lho sing jenenge upama Ini sedekah ora kudu dhuwit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa. sedekah rasa dana rasa USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? kleru lek USG kleru kuwi. Mboten. Sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh, alah-alah nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Lahir Putri Sulistya. Kan Terus salaman sih. Alhamdulillah pripun pawartose sehat Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun, matur Tegesipun nuwun. kula kali panjenengan Mas Nanda Nggih. wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru Oh, nggih. ing atase mangsa udan kados mekaten Nggih. kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoknya kula nderek ndedonga, mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun alhamdulillah. pinanggih kalian kula. Nggih. Seger waras nggih Mas. Nggih, nggih. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoknya kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia Aja semuanya. kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa Guyub meleh? rukun kompak Oh, menggunakan gaman panunggal Nggih. selalu bersalam-salaman. Oh, nggih, nggih, Mila nggih, saking nggih. menika Ora ya kedadipun ambek iki contoh. ae. Nggih. Wes. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek watu Azharawat tau. Kok kaya watu Azhar Aswad niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, Leres. wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Nggih. Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangling, Iso. berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Iya, do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono wae. Kok dadi film Kiang Santang iki lho. Oh, biyen yo ganteng kok Le. Lah sampean biyen ganteng. Ah, Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Julang Ah. perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung. Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged Lah ngoten? iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung. baru. Di bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gede-gede kok dora ketok ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih. Gara-gara sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, Karo aku nek karo sinden-sinden nom wis ora patek wis waleh. lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe le sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu.
Sampean kok saged kewes mawon. gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Niku sing macane? pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara. Wah, sak ret niki pedhot kabeh. Weh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Iki Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Julang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora manterop sambar bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja Lho, kandhake wong. ora masalah. Oh Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Lah iya. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Tapi Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih Nggih, serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. kayak ora romantis. Lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang ae. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah Iya. barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Heeh. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam domorowe. Piye? Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok golek Golek laos. laos komplit, golek laos wae ra ono ning kowe. Sampean kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampean ya urung lahir ya? Lho ala aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok mame aki-aki. Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Iya. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora enek nom-nom Iki kira-kira kabeh. Sing loro iki yo enom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, Eh. sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bayo ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Ya iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Lah, nggih. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitasé apik regane larang. Walah tenan ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak glethake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ketoke ra mungkin. Lho Sing jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho Pak, kula nang ndi Piye? bojo ayu sirian. Lho sik aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha, Cina. Blalalala tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale Mbak ngotenke kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Julang. kedua? Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho kuwi? nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho Pak. Pilih piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Gek oyo-oyokan angin.
Rayanake. Ngono aku ya sesek dekne ya sesek. Ngono. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondo rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, Heeh. sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok tukul. Pangkemi kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor loro, Mas sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng Berarti tenan ngono iki. dong, gleleng Ayo, tenan. Go ning Singapura. Go ning Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Hmm. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Heeh. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel tidak ndak bisa bisa dicopot. dilepas. Ini Heeh. gimana Mas Julang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku muni ngono lho. Kayak mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondange kaya apa lek ora ana sing nanggap ngowoh Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ana tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Heeh. Jenenge sedekah ora kudu dhuwit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa nggih, Pak? sedekah rasa dana rasa. Heeh. Oh, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Heeh. Bayi. Piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok Warnanya sudah ke kuning keemasan. kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Nah. Ngetut. Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Lah Dijajal. nek sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo ya gak raine wae kok. Lho, lah apaan? Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah apane? Gak iso elek ya. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa, Jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Lah terus? Terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlocke kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Ngene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing Kok nageh utangan, mumet Nek? nih. Kok iso utangan Tapi ya nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyo ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Ki awake dhewe ki tanpa guna. Ki awake dhewe ki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana kok. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Nggih. Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Medion Laladan Pule Pilang Kenceng
ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Wih, Mbak Dian Munasirah. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri luwih sik. Yuk, dados. Mbak Dian sing pundi nih? Dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cange ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tanggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasile mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ha ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Kleru lek USG kleru kuwi. Mboten kleru ngoten. Piye petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasile kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Lho, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kotak. Oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, besok motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Lah Apa? ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi ketuban. Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Kaya modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng randhe kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lupa 4, nembe 40 Mbak, jiro lupa 4, 45 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan ngono. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan Nggih. iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Sesar iki wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Alah ra. Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter, urung usum puskesmas kok Le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni, ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yo Medion, ayo. Nggih.
Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Raja Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi nek Lah, ora. Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo. Aku Ya melu. ya ora. Wis Lagi enten kekentenan. pamundhut. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah, Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh. Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Ah, sinden Nun loro sewu, kabeh Pak. bar medun mesin e malan. Iya nun sewu, piyai loro iki nun sewu. Piye, piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh, niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, sing umur kuwi pira sing angel kok? bisa kok sape ya Jenengan kuwi. iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Kok iso mendem Mosok mbako mendem piye? mbako. Cah bayi kok Lah mendem gara-garane mbako? apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Kok ngedan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah. Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Nah. Emanipun Yayi Wasakrami Pama Durung Soning kang Hanggarwa Ah, suarane apik, piyayine ayu, haha bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujit wae. Oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja nek rekake Lah, tenanan piye? ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek Aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Nggih. Nak gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten.
Alah terus sing muni atine elek. Nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik, Pak. Ah, pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bar. Ra apa-apa, bros kok iso meling-meling ngene. Lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Nah, Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul ni Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. batang. Lah Iya iya. to Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh? Kaya ngene iki kian santang. Ah. Alah kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku wedi kono kok, Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek medi Bare nunut. Nunut. Lah iya. Cina. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Waduh. Itu. wanci dahlu. Kene ya. Jane iki, Ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lek sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbo 50. Gaya Ayune boy kaya ngono, sek. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo, Nano. Ya nah. ngerti dhewe. Tanono Dinggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Yo, Mbak Sirah. Gambarmu uga ngeklo.
mung bayangke Remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah melu iki pamotenan sidat dadi Oh, Yoga-yoga kanca-kanca kompak. kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana kerupuk. Walah. Nggih. Bakso. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, Nggih. pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Lah dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, Nggih. itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Ah nggih. Yo, telaske. mendah baya yen sida urip lan nandika
nuwun. Sudah tidak diragukan lagi kualitas-kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul Matur sekali. nuwun.